Nggih niku, kula niki gumun setahun jembleng serendeng. Wah. Pati Sengkuni kok duwene kadigdayan kowe. Godo rujak polo lho. Sinten mawon ke taman gadane Ndara Kudara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho. Jian ulet nyawane tenan, peret nih kok. Wis meneng wae engko nek ora diakali Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis meneng wae, kowe semingkir kene. Kacarita sigra angeningaken cipta nata Ndwara Mati Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti sinten ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge Sri Kresna eling-eling panuksmane Sang Hyang Bathara Wisnu kaya wis gedhek antuk pidak jempol apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden rikala semana Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiyat risaksana jroning mangke kelampahan Sang Hyang Bathara Surya sigra ndawahaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panase anggegirisi kaya ngelak-elak yemen ta iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok. Kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringet kugobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene lah wong aku iki ora temandang apa-apa. Wah. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung Jamuna adus luwih dhisik. Ya mangsa ngerti ya tinggal adus dengar panase ya ilok-ilok ya gatal men ketumbe ku kok ya akeh to iki tak dedekne sik Petro, kuk, kok edan, dawuh. Aja dikangelan iki ana pakaryan. Pakaryan napa niku? Kon perang. Ora. Ngapun perang kok dapurmu mung saka pecusa kowe. Pripun?
Dina iki tak kongkon. Colongan ketune Sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing digoni kok iya. Pajege napa ketune Sengkuni payu pira nek. Anak mekutane ratu wonten kados kagem panjenengan iku. Kena akeh mase, akeh bariyane. Ketune Sengkuni gaglak apane nek. Oke. Ora ning ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah gawene ketune Sengkuni kowe iki aja maidu. Aku iki sapa? Anggepmu. Aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Kowe tak utus, wis to. Iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh, katen. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakian cerewet. Bagi ndang colongan, aja nganti konangan lho. Nggih ketune Sengkuni dienggo iya. Lah, kok kenyolong wonge adus. Adus iya. Mergo ora betah panase iki mau lho. Mula sing tak butuhake ketune Sengkuni colongan gawane mrene. Nggih. Wondorawati nera golek gawean wong alego. Ketune Sengkuni dimeliki regane iki ya pira. Oh. Iki adoh men ngono. Menungsane lagi. Oh, kungkup. Lah, wedhus karo ngising. Angel men apa dilem apa piye? Edian, ki sapa ki nyalai kethu kuwi kurang ajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora ta? Pokok tak tumpange watu kene lho. Kanginan ya ora bakal kanginan. Wong kethu kuwi kethu pusa kok Edian. Sapa sing nyalai iki mau? Niki to. Iya sing tak perlokke ya iki. Gur kaya ngene. Lah gur kaya ngeten, Mbok. Nyilih ngene ki slamet kono akeh ira-iran Sengkuni. Kayak siapa terus? Sengkuni. Arep bagi apa? Mbok gua ya sesak.
Mbuh ora ngerti. Sing ngerti karo kersane Sinuwun Ndarawati sapa? Dara. No kakangku apa? Wis. Kecekel pengapesane Sengkuni. Pengapesane Sengkuni piye? Ngene. Sengkuni kuwi duwe pusaka wujuding kethu ya sing dienggo iki. Ditrapake ana ing sirah. Sengkuni kuwi copote kethu iki mung yen adus karo yen turu. Teng warung nggih dienggo. Menengo. Usule kok ya ora entuk. Kowe ngerti apa ora lara-larae kethu iki? Wah, kethure Sengkuni kuwi saka endi? Ngerti ya? Sengkuni entuk kethu iki kethu wasiat iki paringane ratune Gandharwa Wadon. Ya kuwi ing alas Ruban sebutane. Walah, cedhak banyu putih kuwi. Niku hampir-hampirane tuwana. Tak tonyo raimu mengko. Mbok anggap alas Ruban Batang to dudu. Oh, ujukane to. Ora maksane blawanan ora. Kethu iki paringane Dewi Clekutana, entuke iki bareng karo kakangmu Duryudana entuk gajah putih Murdaningko. Jaman lakon rabine Kurupati rikala semana Kurupati rak jaluki pundutan karo paman Prabu Saryapati mantene kudu numpak gajah putih. Lah rikala semana bingung. Duryudana bingung, sing ngerti mung Sengkuni dikanthi menyang tengah alas Ruban. Duryudana ketemu karo Dewi Clekutana, kuwi ratune Gandharwa ning wadon. Jenenge Clekutana duwe anak wadon rupane ala, jenenge Dewi Mirah Ginubah, ya Mirah Ginibar. Kuwi rupane elek. Ning Dewi Clekutana kuwi duwe ngon-ngon gajah putih jenenge ya Murdaningko. Dijaluk Duryudana diwenehake tak paringake waton kowe gelem mengku garwa karo anakku Mirah Ginubah iki mongko rupane elek. Lah Duryudana kuwi taren karo Sengkuni pripun paman Sengkuni? Alah pun digelemi mawon sing bakur sak rak sampeyan entuk gajah putih. Lah tenan Mirah Ginubah kuwi mau diwengku karo Duryudana anak-anak metu Lesmana Mandra Kumara kae. Mudeng. Oh, Lesmana niku anak Gandharwa. Jane anak Gandharwa yo rasa seru-seru. Lah, terus Sengkuni diwenehi kethu. Kethu pusaka iki sabab Sengkuni kuwi duweni pengapesan mapane ana ing sirah. Rikala semana Patih Sengkuni kuwi gulung Lengatala. Sing ora kecakan Lengatala lak mung sirahe. Oh, beda kok sanggite beda iki. Nah, sak banjure kethu iki diwenehake Sengkuni kon ngenggo. Mengkono. Ya, reh ning saiki Sengkuni ora nganggo kethu pusaka, ora nganggo kethu wasiat iki. Kepruk godho rujak polo sirahe ya coba kepruk sirahe suweken cangkeme beseten kulite. Wah kok mengkono ya Sengkuni kuwi cangkeme elek mergo saka uteke iki reget uteke ora resik mula ngantek mahanane metu ana cangkeme suarane elek sapa-sapa dipengaruhi mesti keneng ngerti kowe lo kepruken sirahe suweken cangkeme beseten kulite. Apa do lingak-lingu? Mboten no. Terus nek cara mbiyen sanggite rak Sengkuni iki matine rak ning silit. Cangkemmu kuwi. Lho. Jaman simbah-simbah kae ya ngono kok. Iki kok kon ngepruk ndase kok nyuwek cangkeme ya. Kok nuwun sewu, kok mboten nenten silit.
Saru. Lho, Saru. Nek Saru wong jenenge ya kuwi kok. Kepiye ora kena. Bangsa sing Saru kaya aja diucapake, ora patut. Oh, mboten patut. Ora patut. Upamane kepepete, yen kepepete muni ya cantoko. Cantoko. Ya. Cantoko ku ya silit. Lah sampe ya muni. Yeay! Ayo Hamuk Suramrata Jayamrata ayo Werkudara Kamang Suralaya tumplaken ora-orane arep mbucikake kulitku. Yo! Piye Werkudara? Wah, mati Sengguni. Bener ngerti kamu. Kepruk sirahe. Pecah tak suwek cangkeme. Sek kulite mudar Sengguni. Truk. Gleneng anu suwike Sengguni. Lambimu. Alah. Ya, alah jabang bayi. Duh. Bulane wong kelakuane elek. Matine nggih elek nggih. Ya kaya ngono kuwi. Jane. Wah. Banjur kepiye? Mengkene. Iki nadyan to Sengkuni iki wis dadi bangke iki ana gunane. Gunane dienggo apa? Wis to. Petro, Dun. Petro, Dun. Tak kongkon nggih. Kowe tak kongkon, kowe matura karo bendaramu. Setyaki. Nggih. Dipun. Bendaramu Setyaki aturana mrene. Ndara Setyaki diaturi mriki. Yo. Kenapa? Perkara ora butuhku. Kok sadamu kok kamu neges-neges. Ndara Setyaki ken mriki. Yo, sakniki. Yo, tok cek terang tangguh-tangguh tu. Daramu Setyaki, lah niki. Setyaki podo. Woi, jan ora waras. Anggepmu apa? Jiko mak celemut. Lanten apa to? Tanpa digameli. Adohe sepira gur kok kene metu rene lho. Kok nabu tak tundung-tundung rugi. Menjamble nek kongkonan atu wong edan kuwi dikongkon. Setyaki urut timbalan kang adamu. Liwat. Wong nek bingungan ya ngono kuwi. Setyaki wonten dawuh. Iki ana parigawe. Inggih. Tak utus kowe aja lunga-lunga. Tunggunen bangkene Sengkuni.
bangkenipun Sengkuni ya tunggunen ki wanci-wanci ana kanggone nggih wani ora pantun aja pati-pati mbok ulungake nek sing njaluk dudu aku ya iya ngesaken dawuh ayo Udara batik aku Petro, Dun. Mrene apa? Wong edan, mrene yo. Kenapa? Wangono aku. Ngewangi napa? Nunggu iki. Wedi ta. Ayo dirawani mesti. Wong edan. Aku wangono. Moko dereng mengke bengi. Ayo engko bengi mongko ora nek kancane nunggu batange Sengkuni mongko engko bakal udan grimis-grimis. Mongko petengan. Widan. Cak kuwi. Wangono aku. Lah keterangane piye? Nek kira-kira nek keterangane ya karuane. Gong. Bagong. Suwung. Aku ngerti nek dikongkon. Kon nunggu karo Sengkuni to? Ya wae ngono aku. Wis, aku ngerti dhewe karo kowe. Niki ambak-ambak ming sepele lho. Niki dadi gawe. Menawa diperintah pripun? Dawuh Koko Prabu Dwarawati. Kon nunggu bangkene Sengkuni yen ra Koko Prabu Kresna dhewe. Ora dikeparengake pamane yen to butuhake bangkene Sengkuni. Lah, bangkene Sengkuni sapa sing arep gunake? Pakakno ngasu ya ora doyan. Ya truk ya. Ah, lah iya lah. Enggak dikamule mawon. Ngopo nunggoni bangkene Sengkuni? Ora dawuh Kanjeng Koko Prabu. Petruk Bagong. Hewangi-wangi. Nggih, pun kula rincang-rincangi. Pun ampun kuwatir.